An Anas bin Malik anin Nabi alaihi salatu salam annahu qala Ma min tu'a in illa baina huwa baina sama'i hijabun hatta yusalliya Ala Nabi AS, sal alaihi salatu wasalam fa idza shalla alaihi hijabu wa yadkhulu du'a wa illam yusalli raja du'a An Anas bin Walik saking sohabat Anas bin Walik Ani nabi alihi sholatu wassalam saking kancing nabi alihi sholatu wassal Anau tunik kancing nabi Iku kolang dikasama kancing nabi mamin duain Ora ora saking dunga illa bayi ing kejopo yang dalam antaranya dunga Wa bayi nasama ilan yang dalam antaranya pira-pira langit Opo hijabu aling-aling? kata yusolliya hinggo kelemata selawat sapa wong sing ndonga alah nabi ngaji nabi ali salatu wasalam faida solh mongko nalikane maca selawat sapa wong sing ndonga aling nabi. nabi ruku mongko bedah utawa kobong apa dalikal ki jampu mongko mongko aling-aling wayat khulan manjing apa doa udza Wailam yasul, wailam yusul, lilan lamun waragilum masosolawat sopo wong. Roja bakal bali opo doa uhu doa wong. Jadi ingatan, hades riwayat soko anas bin malik. Kanjing nabi yudawing ini. Jadi, dunga. Ini dunga iku put, dunga. Ini, ini tau dunga e prapu. Tau. Njalo opo. Njalo apa Jalu Apa Jalu, ya? apa? kewarasan. Kewarasan. Nah, ene, hmm. Bud. Wong donga. Mestine wong donga iku ya kan? Hmm. Nanging kowe kudu eling. Antarane dunga, karo langit iki ana ling-alinge, Bud. Dadi hmm. donga kan kende ng ya Allah nyuwun panjenengan paring sehat. Kan donga iki munggah kan? Munggah hmm. fungsi nyale neng dhuwur. Nah, nang eng dhuwur iki aling masalahe. Iya dungake nembus langit wong ana ali-aling iki ya kan Nah, pantas tuganung gak tangkapul-kapul perkara dembalek dadi kukul barang, jadi kukul jadi nah, dokter kukul donga ne, Lah antarané donga donga iki kudu teko langit masalahe. Lah antarané donga karo langit iki mangono aling aling La aling-alinge donga gak iso munggah, natap aling-aling terus. Oh koyo kok gak mendung. Sing ceblok nane nibani kueneh. Aduh. Napa pucir aku ngelu ketiban donga. Ketiban apa donga. Ketiban dunge loro. Lho kuwi donga ku iku sawang nibani sira sak ketiban sawang nggowo rumah sakit. Lha kok iso ketiban sawang sak blandar-blandarean. Eh, terus? Lah terus piye no, no, nah, aling nek donga gak iso munggah jerene antarané donga karo langit iki ana hica ponaling-aling. Nah, beda aling-aling iki, Ngun. Aling-alinge bakal bedah. Nek wong sing donga sadurunge donga iki gelem maca salat, selawat-selawat sek mut, ya maca selawat sek. Sakruke ndonga maca so. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, maca selawat. Bar maca selawat terus. Ya Allah, kula nyuwun panjenengan paringi <tuk> sehat. Oke. Ya Allah kula nyuwun riyaya iki saged kelambas lambi anyar korong pula. Ya Allah ria niki kula ya Allah. Apa jenengan paringi <tuk> apa? Oke. Ya jalan nggak kita kan suwira berdangun apa kan? Dalukna ngene no, kan, kabul ki ku nek ndonga mandi kok okay? nggih. <ganti>, ya putih ya ngun ya. Dadi ya. <ganti>, Ini terus mbok tutup ben ndonga ngono terus maca selawat maneh Allah sholli ala sayyidina Muhammad. Terus tutup maneh maca selawat. Dikawiti selawat, ditutup selawat. Lah ndonga iki mau kicape pedot jebol. Eh. Okay? Jebol. Nek nah, wis jebol piye ndonga munggah. Dungane munggah, Put. Wis kena mbok enteni, mesti mandi, mandine. Nanging nek kowe ndungo gak gelem maca selawat. Ya, ngapun. Sudah pernah <guluh> dicoba? Oh, sudah pernah dicoba. Eh, sudah pernah dicoba. Lah nggih, makane iku fungsine ngaji, ngono lho, nggih. Dadi makane kowe nek ndungo gak kabul-kabul. Masale apa donga nek gak ana pelurune, bendalae wa ilam yusalli rajatu. Ah, uhuh. Nalikane wong sing donga iki mang gak gelem maca selawat, dongane sapa so, ben bendal utawa bali. Ngetel lho, hmm. Bu. Oke, paham e? hmm. Nah, ngono Bu critane. Ini neh Nah, nah.